Sholawat disalam mugi konjuk wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mugi sholawat salam tansah kalimpahaken keluarga sahabat ugi para pendherekipun. Dan mugi sholawat salam mugi lumebeli dhateng kula panjenengan sehingga wonten ngalam dunya tansah derek bintang lampahipun Kanjeng Nabi benjing wonten dinten kiamat pikantuk syafaatipun. Amin. Para rawuh, para jamaah kang hormati, kita terasaken pengaosan ingkang kala riyin sampun dugi bab rampung napa wudu nggih. Wudu keranten niki terus ketahulyono suwe banget dongen wis tekan bab napa nggih. Dan mungkin juga banyak yang menanti artinya kathah sing request kan hanya jalan iku tapi sing tebih niku saged nderek niku kok sing wonten sing Bandung wonten niku nyuwun nderek ngaos. Mugi-mugi kemawon niki sonten menika kangge kawitan menapa kesaenan kula panjenengan kangge taklim pados ilmu sehingga kanthi tambah wawasan tambah ilmu kula panjenengan dadi wong sing oleh hidayah tiyang ingkang becik dunya akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ringin sampun dugi rampung bab wudu saniki dugi bab adus. Sampun kula singgung sekedhik nggih ringin tentang masalah bab adus. Wa furudul husli utawi pira-pira fardune adus. Jadi kewajiban-kewajiban yang dilakukan ketika tiang kula panjenengan niku mandi adus. Wa furudul husli utai piro-piro fardune adus perkara yang mewajibkan mandi al wajibu kang wajib bi haidi sebab haid awin nifasin atau nifas au jinabatin utawa jinabat bi khurujil
au dukhuli hasyafati utawa mlebune hasyafah fil farji ing dalam farji. Terus kewajiban mandi, wajib adus merga siji haid tumrape wong wadon sing sampun tutup haidipun nggih. Terus ketika perempuan sampun tuntas oleh haid awin nifasi utawa nifas nggih. Nifas niku ketika si perempuan sampun melahirkan. Tasih kelingan niku nggih batasan-batasan nifas. Nifas niku darah yang keluar dari farji perempuan setelah selesai melahirkan. Terus ketika perempuan itu sudah melahirkan, bayinya pun medal, kembarannya pun medal, pun bersih rahimi, ari-ari pun medal, jadi pun bersih petang itu kondisi rahim itu pun bersih. Lajeng keluar darah. Lah darah yang keluar setelah proses selesai melahirkan itu namanya darah nifas. Lah darah yang keluar bareng kalian anak atau dengan bayi niku sanes nifas. Jadi getih sing metu bareng karo bocah niki namine tolkun. Napa? Napa Bu? Tolkun. Tolkun niku darah. Cara maknanya niku getih nglarani manah. Jadi getih sing metu bareng bayi. Lan nifas niku darah ketika yang keluar ketika rahim niki pun kosong, pun bersih. Jadi sing metu bareng anak niku sanes nifas. Makanya hukumnya kali, nggih. Hukumnya wong wadon niku mandi kali sewise proses melahirkan. Siji niku adus napa? Wiladah nggih. Adus wiladah kapan sewise rampung olehe ngetokna bayi. Nggih. Bayine wis metu, kembarane wis metu, kabeh pokoke selesai wetenge, dia mempunyai kewajiban mandi sing diarani adus wiladah. Ngoten nggih. Lajeng nifase kapan? Adus nifase itu ketika darah itu sudah kering, wis rampung, wis tuntas, wis bersih. Setitike nifas niku pinten? Tetes. Akeh-akeh 40 dina. Ya akeh-akeh swidak dina umume niku 40 dina. Jadi maksudnya akeh-akeh niki mayoritas perempuan pada umumnya akeh-akeh wong niku nek ngetokna getih nifas niku suwene 40 dina. Paling akeh sewidak Jadi kelakon juga anak kalane wong wadon seminggu nembe nifas mapan anak. 10 dina bar-babaran orang metu getih blas bersih nggih won. Setengah bulan mampet nggih won. Wonten. Niki darah nifas. Jadi dikategorikan darah nifas niku ketika selesai melahirkan rahim niku pun bersih, tidak melebihi dari masa setitike nopo banyak-banyake haid. Haid niku pinten maksimal? 15 yo, masa biungnya seminggu. Batasan apa haid niku paling akeh niku 15 dina. Setitike sedina sebeng. Terus umume 6 utawa 7 Maksudnya orang ngelewihi masa setitik seakeh-akeh haid niki ngaten. Berlahir dina niki badan nggih. Dinten niki melahirkan yo. Bar melahirkan niku belas ora metu getih sama sekali. Hari pertama melahirkan, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh sampai 15 hari niku suci bersih. Tidak mengeluarkan darah haid sama sekali, sumpamine. Sama sekali tidak mengeluarkan darah haid. Hari ke-16 dari melahirkan nembe metu getih
nembe metu getih dari 16 hari setelah melahir. Berarti selama 16 hari niku waune napa? Bersih nggih. Ora metu getih sama sekali badane. Bar manap niku blas ora metu getih. Metu getih maning kok sewise 15 din hari ke-16 maka hari ke-16 darah yang keluar itu bukan dikategorikan orang digolongaken getih nifas, akan tetapi dikategorikan digolongaken getih haid. Niki hukume nifas. Sebabnya apa? Sebab masa setitik-setitik haid tadi dia tidak mengeluarkan darah setelah melahir. Angger suwisi 15 dina niku diarani getih haid. Lah terus kepriwe hukume niki Pak? Nah, Pak Mulun ku kepriwe kan suci untuk getih apa oleh apa? Oleh seandainya niku seandainya nopo? Niku boleh. Oh, ngerti 40 dina, niku tetep nopo. Sebab apa? Kenapa? Ketika dalam keadaan tidak mengeluarkan darah, nggih, wong ngetokaken bayi niku hukume kaya dene keluar sperma, kaya dene metu mani. Nggih. Sebab menungsa niku kan didadekaken saking apa? Min nutfah dari mani. Jadi ketika melahirkan bayi hukume kaya wong ngetokna mani. Sehingga ketika setelah itu tidak mengeluarkan darah dihukumi suci, kewajiban namun adus wiladah. Jadi adus nifas niku ketika nifasnya yang sampun rampung mangke apa 6 dina, apa 10 dina, apa 40 dina, apa 20 dina. Paham ya? Niku nifas. Jadi wong nifas niku variatif nggih. Ana sing kadang 20 dina mampet nggih wonten. Dadi ngenteni aduse apa aja ngenteni 40 dina mboten pareng. Kapan adus nifase? Ya ketika darah niku sampun mampet. Nifase mengko ngenteni 40 dina mboten pareng melasi ramane nggih. Seminggu mampet ramane kok ngenteni 40 dina kok badan. Nah niki nggih yo nggih. Niki ilmu wajib yo, artinya kedah dipun mangertosi dan diwarahaken karo putrinipun. Dadi ketika nanti panjenengan putra putrine niku pun mulai dewasa arep nikah, napa niku diulingi ngaten niku. Masalah haid. Lah kewajiban mandi itu ada kalanya yang pertama sebab haid, artinya ketika haid pun mampet setitike sedina sewengi 24 jam nggih, akeh-akehe 15 dina. Dadi nek panjenengan puasa ku metu haid nganti 15 dina atau 12 dina niku berarti normal ngoten nggih. Terus awin nifasi utawa mergo nifas. Jadi ketika darah nifas setelah bersih mampet mongko wajib adus au jinabatin utawa jinabah. Jinabah niku pada umumnya dikatakan napa nggih adus gede carane nggih. Adus gede padahal adus nggih langkah gede langkah cilik gitu mboten. Adus cilik mboten. Wonten nggih. Anane ya jinabah nggih, jinabah. Jinabah hadas yang seperti apa? Disebabkan bi khurujil mani karena keluarnya sperma, awid dukhuli hasyafah atau masuknya hasyafah. Mlebune hasyafah. Hasyafah niku hasyafah niku helm ndase pentol napa ndase niku nggih ndase niku namine hasyafah. Artinya napa ngaten? Ketika seseorang suami memasukkan hasyafahnya ndase niku mlebu nongol nggih ngintip, tapi kabeh hasyafahipun. Hasyafah itu semua ndase niku terbenam nggih. Ndase niku terbenam. Barang wis nongol anake tani utawa dodok akhirnya ora sidak nggih.
Niki walaupun hanya ndase tok, tapi ketika ndase niku keseluruhan kepala niku terbenam, maka dia dihukumi jinabah, wajib mandi. Nggih, walaupun tidak sampai mengeluarkan mani sperma. Jadi jinabah niku anakalane merga mlebune hasyafah maring dakar. Nggih, utawa krana keluar mani. Keluar mani kan anakalane merga ngimpi utawa angen-angen utawa mikir. Walaupun tidak masuk tapi keluar sperma merga mimpi wajib adus. Niku diarani jinabah. Nah niki Pak Mul. Jadi seandainya yang masuk itu hanya separuh dari kepala. Paham nggih kepala nggih, mboten keseluruhan, mboten badane, awake mboten melu, tapi hanya separuh dari hasyafah. Ora digambar nggih. Mung separuh tok ndas ora kabehan. Niku wajib mandi mboten, jinabah apa mboten? Teng mriki mboten. Artinya ketika itu hanya separuh daripada hasyafah, separuh daripada kepala dakar, maka tidak wajib mandi, tidak terkena janabah. Ora jinabah, ora wajib adus. Sing wajib adus niku ndak ndase kabehan. Apa maning seawake nggih. Apa maning seawake senajan ora metu mani. Jadi bi khurujil mani au jinabatin niku sampun. Au dukhuli hasyafati fi farji ing dalem farji. Lalu wong wadone kepripun nggih sami. Wong wadone nggih sami wajib mandi senajan mung ndas tok longo kabeh ndas nggih. Kurang apa-apa terus ora sedang longo tok kadane nggih tetep wajib mandi lanang wadon. Paham ya? Jadi wajib fardune adus merga haid, nifas, jinabah nggih. Kewajibane adus yang pertama kok iku an-niyatu niat. Jadi kewajibannya adus yang pertama niku niat ka ayyan niat contoh seperti halnya yang tong niat sapa wong al junub raf'al jinabati ing ngilangi jinabah wal haidi lan haid raf'al haidi wal haidi lan wong kang haid raf'al haidi ing ngilangi haid wan nifasilan wan nufasalan wong kawadon kang nifas niat raf'an nifasi ing ngilangi nifas awiyan utawa niat sapa wong sapa kulus sapa wong kulasti astibahata sholati ing amrih den wenangakene nglakoni salat au nahwiha utawa sepadane istibahatus salat mimma nyatane perkara yaftaqiru kang butuh apa ya ma ila huslin maring adus au ada ifardin utawa niat nekani fardu au ada ifardil musli utawa niat nekani fardune adus au ada ihuslin utawa niat nekani adus. Terus kewajiban wajib mandi wajib adus sing sepindah nggih punika niate napa contoh niate niku niat umpamane niat ingsun ngilangi hadas gede jinabah nggih ngilangi jinabah mergo mlebu neraka niku utawa metuwe mani utawa niat tumrape wong wadon sing haid niat ngilangi hadas gede haid nifas wong sing wadon sing nifas utawa ning ati krentek niat ingsun adus krana ngilangi hadas gede nifas utawa niat ingsun adus krana kanggo nglakoni perkara sing mbutuhaken maring suci saking hadas utawa niat ingsun adus krana arep nglakoni fardhu utawa nglakoni fardune adus niat ingsun adus nggih krana nekani fardune adus kene. Dadi niat niku teng ati sebab kudu niat nek boten niat mengko aduse niki mboten sah
Gebyar-gebyare niku mboten sah sebab innama a'malu binniyat. Jadi setiap sesuatu amal perbuatan apa kemawon kedah dikanten dikalih niat. Dadi kudu niat nggih. Dene nglafazaken nawaitul husla istibahati amri sholati contone. Niat ingsun adus krana den penangakene krana amrih den penangakene salat contone niki hukume sunah nggih, sunah. Sing wajib niku krenteke ati yo. Sing wajib niku krenteke ati. Dadi gunane niat talafuz melafazkan bunyi niat niku listi'anah krana nulungi maring mantepe ati niki. Terus ben atine niku mantep ngibadah kemarin Gusti Allah. Terus niat niki teng ati, nek ora niat niki ibadah. Napa namine? Aduse nggih mboten dianggap ibadah, mboten dianggap sebagai mandi yang menghilangkan hadas besar. Jadi kudu diniati. Niku fungsine niat kan untuk al-farqu bainal adat wal ibadah ya. Di antarane jadi fungsi niat itu untuk membedakan antara kebiasaan dan ibadah. Orang kheda, orang nifasa, orang jinabata tetap adus. Lah bisa jadi ibadah kanthi niat niku fungsi niat. Jadi karena kanggo membedakan antara kebiasaan dan ibadah mulane kudu diniati. Bismillah. Niki sunah diwacanaken apa bismillah. Wa yajibu lan wajib apa qarnun niyati barengaken niat bi awwali mahsulin kelawan kawitane perkara kang den wasuh minal badani saking badan. Lajeng kapan kita menjatuhkan niat, kapan kita ngrentekaken niate adus niku wajib nibakaken niat niku bareng karo kawitane perkara sing diwasuh. Perkara sing diguyang. Jenengan apa riyen sing diguyang, gini iku sing diniati. Arep sikile dhisik nggih bareng karo goyang sikil. Arep sirahe dhisik nggih monggo. Arep awake dhisik nggih kenging. Nah, cara Kanjeng Nabi, aduse sirame Kanjeng Nabi niki Kanjeng Nabi ora langsung bijur-bijur Pak. Niki juga untuk fungsi kesehatan. Artinya nopo? Cara sakniki kanggo menetralisir, menjaga ben ora terkena angin duduk. Ben ora terkena angin. Kenapa wong gemiyen ngerano anggen keringetan meling-meling aja guyang sirah karoli kan nggih aja jumpang kok keringetan aja jumpang kan ngaten niku kenapa? Sebab pusat darah niku wonten otak. Otak manggone ning kepala. Lah ketika terjadi keringat, terjadi panas ning awak, mengko kan nguape maring dhuwur. Nguape maring otak. Nah, maka ketika dalam kondisi itu maka pori-pori kepala tidak boleh terhalang, tidak boleh tertutup. Ora kena ketutup dengan air ataupun apa. Akhirnya pokok angin bisa metu. Ngoten. Lah angger kok ngene dipepet jumpang kok akhirnya angin megeng ning jero bisa nyerang jantung ngoten. Bisa dadi mumet dan segala macam. Lah nek Kanjeng Nabi niku menawi siram pertama niku mendhet banyu secapuk niki niku cirataken maring wentis. Wentis niku menol cara jenengan ngarani niku. Napa? Menol. Nggih, kempon nggih. Dadi nek adus aja langsung gebyur sirah. Niki jenengan niru kados niku oleh ganjaran namine itiba. Itiba niku nderek seperti apa yang dilakukan Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nali siram niku cara nganggo siwur ya siwur ora apa nggih, sekedhik dicawuk karo asta karo tangan cikatna maring kempol tanung menol. Cepret nggih mriki. Terus secapuk maning cipetaken maring kempol loro. Diciptaken cipret nggih. Terus ciptaken maring weteng. Cipret terus maring
dada mriki nggon pundak cipret ngoten. Lah bar niku entosi sekedhik entosi sedela nggih dienteni aja langsung gebyur tunggu sedela rasakaken panjenengan rasakaken mengko biasane menang sedela ora usah semenit lah pirang detik ngoten mawon 10 detik mawon niku biasanya ana sing kruma krasa kaya anak uap sing metu saking naik ke atas kaya ke anak uap metu sing sirah lan niku angin-angin sing boten sae medal saking badan kula panjenengan. Dadi aja langsung sirah gebyur. Mengko jadi pori-pori sirah niku tutup sehingga angin yang di tubuh ora bisa keluar, ora bisa medal. Niku bisa dadekaken angin duduk lah ben supados kula panjenengan niku sumaman bar kringeten, bar panas, bar sumuk segala macam ajeng sirah niku kados niku. Sesuai kalau sirame Kanjeng. Dadi napa malih napa mawon? Pertama niku nyiprat banyu maring apa? Kempol nggih, menol nggih maring betis. Terus maring pupu, maring weteng, maring kedua pundak niku. Jepret enteni sedela. Jiro lumpat. Nah, atise niku biasa langsung griming kados niku, nggih. Makna dari grim. Lah griming niku metune uap saking badan sing uap sing boten sae. Dadi napa niki sunnahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mati. Lah ketika panjenengan nibakaken niat niku bareng karo pertamane awak sing diguyur. Lah sunnahipun niki tayamun niku disitaken anggota tengen. Jadi suman jenengan harus nyiram sikil lias berarti sikil tengen disit, pundak ya pundak tengen disit. Terserah mau tinggi, tidak diatur harus kepala dulu, tidak harus badannya dulu, tidak seperti itu. Jadi adus niku bebas mulai dari mana maksudnya. Saking dimang cuma afdholipun sunnahipun niku tayamun disitaken anggota tengen. Paham ya? Bi awali maksulin minal badani saking badan dadi niat krentek niat ingsun adus krana jinabat lillahi ta'ala niku bareng karo kawitane anggota badan ingkang dipun wasu wa isal ma'ilan ngesokaken banyu niki sing nomor kali kewajibane adus sing nomor kali wa isalul ma'ilan nekaake banyu ngesokaken banyu ila jami'i badanihi maring sekabehe badane wong wa sya'rihi lan rambute wong wa basyaratihi lan kulite wong hatta masinggo perkara tahta kulfatin kang ana ngingsor-ngingsore kulub senapa nggih kulfatin tahta kulfatin ana ngisore kulub ghairul matunin kang ora den sunat atau kang durung den sunat wa batini udunaihi lan jerone kuping lorone wong wasoma khaihi lan leng-lengane bolongan kuping wong. Jadi kewajiban yang kedua nggih punika mengalirkan air ngesokna banyu nyiramna banyu maring sekabehe badan. Berarti tidak ada pengecualian nggih. Maring sekabehe awak sehingga ngingsore kulub. Kulfah ke bahasa Arab. Mulane nggih darane kulub. Biasanya kulub nggo persemuan bocah lanang nggih. Kulub kontene bocah sing nggih kulub nggih. Kulub niku kulfah niki kulit lapisan sing nggih katir nggih. Dadi tumrap bocah lanang wis balik nggih. Kan berarti anggar wong sing wajib napa namine wajib adus itu berarti balik nggih mboten. Kecuali mati pinten nggih. Dados wong wajib adus berarti balik. Sebabnya nopo siji kan haid, nifas, keluar sperma, masuk ke zakar kan ada. Jadi ketika seorang laki-laki
itu sudah balik belum dikhitan, maka ketika mandi niki kudu diplontosaken. Nggih, sebab ngisor-ngisore kulub niku kudu terkena air. Kudu dikumbah, dipentelosna, dapakna jare Pak. Nggih, dicelakan, dicelakna, nggih, niku seandainya, tapi insyaallah nek anu nggih pun balik ya wis mesti wisun. Seandainya mualaf nggih, seorang mualaf sampai mlebu Islam durung sempat sepit. Nah, niki ngisor-ngisore kulupe niki wajib terkena air. Lajeng jerone kuping niki wa batin lan bolongane kuping tapi mboten lebeten niki mboten pareng. Artine cukup batin niku jero mriki. Batin yang dimaksud batin niki mriki niki. Mboten atus kudu disopok mriku mboten. Sebab niki batin niki dhahir. Ki njaba, ki lah jerone niki karo bolongan-bolongan niki wajib terkena tapi tidak boleh, bahkan tidak makruh hukumnya niku sampai disopokna mriko. Jadi cukup jero karo bolongan-bolongan niki kudu terkena air. Nggih kados tiyang wudu niku. Kados tiyang wudu. Lah perkara sing ora katon ing dalam peninggal niku kategorine batin sing ora kena, ora wajib diwasuh. Jadi kewajiban yang kedua setelah niat niku meratakan air ke seluruh tubuh. Jadi kabeh awake niki kudu diwasuh, kudu dikenani air sampai jerone kuping lan napa leng-lengane kuping. Wa kharqu fihima lan bedahan-bedahane lorone kuping. Yakni fi udunaihi tegese ing dalam kuping lorone wong kang adus. Terus juga niki bedahan-bedahan niki maksudnya niki nggih. Dadi lempitan bedah-bedahan uta tumrape wong sing tindikan candene napa nggih katon tindikane nggih. Niki harus terkena air. Wa baqini surratihi lan jerone wudele wong wa alyaihi lan bokong lorone wong. Jadi yang wajib terkena air juga wudel. Nggih, wudule juga harus dikumbah, harus terkena air. Nggih, disiram. Terus bokong lorone iku lempitane niku lho nggih. Bokong lorone iku maksud boten bokong sing jendol tok boten tapi lempitane, semplitane bokong niku wajib terkena air. Nggih, napa namine? Cetike. Anu cetikan tulang nggih balung. Maksudnya antara bokong loro niki kan bokong niki. Nah niki lega. Nggih. Nggih niku harus terkena air. Jadi lempitane bokong loro niki kudu kekumbah, kudu napa namine kudu kewasuh. Wa hatta dan sehingga mayadharu min farjil mar'ah, sehingga sesuatu yang tampak dari farjine perempuan juga wajib dikumbah, kudu disiram yo. Nek adus jinabat adus gede niku bagi sesuatu yang tampak di dalam farjine wong wadon niki wajib dikumbah. Tampak napa? Jadi ketika perempuan itu duduk ketika qadil hajat tongkrong endi sing katon apa perlu diimpleng ya gampang secara garis besar mawon pripun lan niku pokoke sing kena digobeli nggih niku kena kudu diwasuh. Paham nggih? Jadi hatta mayadharu min farjil mar'ati inda udiha nalikane lungguhe mar'ah. Ketika wong wadon niku lungguhe dimaksud duduk seperti ini tapi lungguh tongkrong dodong sing katon, sing mlingpih, apa sing napa nggih bahasane napa nggih anu gampanaken niku. Sing ketinggal nggih, pokoke sing ketika duduk niku ketinggal wajib terkena air.
Beripun? Nggih, mau sasri kula nggih. Wa izalatun najasati lan kewajiban seterusipun wajib ketika mandi ngilangi pira-pira najis min ala badanihi saking dhuwure badane wong. Ingkanat lamun ana apa najis ayin najasat tegese najis iku alaihi ing atase badan. Lalu yang ketiga, di samping meratakan air ke seluruh badan, juga setiap najis yang ada di dalam badan niki wajib diilangi. Mbok mau kenang tembelek apa getih apa nopo kemawon, najis-najis yang ada di badan itu harus hilangkan, kudu diilangi, kudu dibersihkan. Niki kewajibannya atus. Sepindah wau niat meratani badan kelawan banyu to ngilekaken banyu maring sekabehe badan lajeng ngilangi sekabehe najis sing ana ning badan ning semene awak ning semua najis-najis yang ada di badan wajib dihilangkan. Lajeng wadhahiru atul musannif hadza ala ma qablahu annahu fardun mutlaqan wa laysa kadzalik bal mahallu hadza idza lam tazal an-najasatu bil huslil wahidah wa illa fal asahu al-iktifa bi huslati wahidah lin najasati wal hadas khilafan li rafi'i. Terus niki waukan yang ketiga ini ada kewajiban menghilangkan najis. Ngoten nggih. Niki ngilangaken najis niki mungguhe pendapate Imam Nawawi. Sebab mufti dari mazhab Syafi'i niku wonten kalih sing terkenal nggih punika Nawawi kalih Rafi'i. Nggih, mazhab niki terus mujtahid mufti Nawawi kalih Imam Rafi'i. Nah, menurut Imam Nawawi menghilangkan najis itu bagian dari kewajiban mandi yang ketiga. Lah, wajib ngilangaken najis, wajib ngilangaken najis ing dalam badan itu apabila dengan sekali basuh itu najis tidak hilang. Maksud badan artinya harus keguyang kok najis nempel baik, maka najis yang tidak bisa dihilangkan dengan sekali basuh maka harus menggunakan cara yang lain, yaitu dengan cara menghilangkan najis disiram maling, dikosok dan seterusnya. Itu kewajiban tersendiri di dalam mandi. Maksud betul? Maksudnya angger kon najis begitu guyur langsung hilang, itu pun al-iktifa cukup, tidak harus kosok ngoten. Lah niki pendapatnya Imam Rafi'i sing ngaten niki Imam Nawawi niki berbeda kalian pendapat Imam Rafi'i. Lah menurut Imam Rafi'i niki ketika mandi kudu ngosok-ngosok najis ngoten. Najis sing nang badan kudu kosok-kosok agar memang tidak bisa hilang. Terus entah itu najis hukmi atau aini ngoten. Najis hukmi niku contohnya ngaten, panjenengan biunge mau nggih barang wis lagi niku kan supaya nifas toket napa segala macam ngomong bocah kan nggih, akhir dipipisi lah pipise niku garing. Pipise garing wis delap segala macam, ambune wis ora nanak, wernane ora nanak, rasane ora nanak. Aini ae mboten wonten, launuhum mboten wonten, rihuhum mboten wonten nggih. Tapi karena belum disucikan, maka badan sing kenging pipis sing wis langka ambune, langka rasane niki jenengane kenang najis. Najise kantun hukmiyah, hukume tok najis. Hukume najis tapi wujud najis e mboten wonten. Itu wajib dihilangkan, diguyur mani gebyur pada tempat tersebut sampai kira-kira benar-benar hilang secara adat, secara umum, secara kebiasaan.
Wal asahhu al-iktifau bi ghuswati wahidah. Menurut Imam Nawawi, maka untuk menghilangkan najis yang seperti itu maka cukup dengan sekali gabungan. Terus dengan apa namanya bi ghuswatil wahidah lin najati wal hadas khilafan li rafi'i. Selajeng wa ma siwa dzalika sunanun. Adapun selain itu, wa ma siwa dzalik, selain niat meratani banyu maring sekabeh badan, ngilangaken najis-najis sing ana ning badan, niki kategorine sunnah. Kategorine napa? Golongane sunnah. Fardhu kalau sunnah kan beten nggih. Fardhu niku nak dilakoni, wajib dilakoni, nggih, wajib dilakoni. Ketika orang dilakoni niku tidak sah perbuatan tersebut atau amal tersebut, ibadah tersebut. Nek sunnah dilakoni diganjar, ora kefardonan ibadah tetap sah. Ngoten. Paham ya? Terus selain niat meratani banyu maring sekabeh badan, nggih, lajeng ngilangi najis, selain tiga ini niki hukume napa? Sunnah. Lah meratani badan itu sampai mulai dari ujung kepala sampai ujung kaki, rambut umpame wong wadon sing digelung, rambut dawa digelung, maka ketika mandi harus diudari gelunge, kecuali memang yakin ketika digelung rambut napa banyu niku bisa menyentuh sela-selane rambut sing digelung. Tapi ketika tidak yakin bahwasanya air itu menyentuh seluruh atau mengenai seluruh rambut yang digelung, maka dia wajib ngudari gelung. Tumrap wong sing jenggote dawa nggih kudu disukosok. Kosok digosok gosok ngoten. Iku mandi, ketika mandi seperti itu. Beda karo napa? Wudu nggih. Beda karo wudu. Wong lanang nek wudu sing jenggote kandel niki ora wajib nyela-nyelani kulit jeneng jerone jenggot utawa godhek. Angger kategori jenggote niku kandel. Tapi angger adus senajan jenggote kandel niki wajib digusuk-gusuk. Bentene teng mriku. Paham ya? Terus wa masiwa dzalika sunanun lil husli. Adapun selain tiga perkara tersebut itu adalah kesunahan mandi. Min tasmiyatin, nyatane di antara kesunahane niku tasmiyah. Tasmiyah niku maca bismillah, maca basmalah. Min tasmiyatin nyatane maca bismillah awwalahu ing dalam kawitane itu maca bismillah. Sebab kullu amrin dibalin la yubtada'u bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta. Setiap perbuatan baik yang tidak dimulai dengan membaca bismillah niki keputus saking berkah, ora diberkahi. Jadi maca bismillah niki hukumnya sunnah. Maca bismillahirrahmanirrahim ketika memulai mandi maca bismillah. Walaupun bismillah niku ayat dari Fatihah, padahal jenengan lagi haid kan nggih? Nifas utawa jinabah kan perkara yang diharamkan bagi orang yang jinabah atau haid nifas maca Qur'an. Bismillah kok ayat Al-Qur'an. Dene kok disunahaken maca bismillah mandi karena bismillah itu memang ayat Al-Qur'an dari Fatihah sing berlaku sebagai zikir atau doa. Ya terus niatnya zikir ngawali ibadah, ngawali perbuatan maca bismillah. Angger kone maca bismillah niate maca Quran haram. Jadi nek panjenengan bismillah niku ayat Quran nggih. Ini menurut pendapat Imam Syafi'i. Terus bismillah niku ayatul minal Fatihah. Ayat pertama dari surat Al-Fatihah. Artinya wong maca bismillah nek diniati maca Quran
bagi orang yang jinabat haid nifas niku haram. Tapi ketika ayat tersebut diniati sebagai zikir atau ayat tersebut berlaku sebagai zikir atau doa niki mboten napa-napa sinaosa dalam keadaan haid nifas utawa jinah. Contohnya maca bismillah, alhamdulillah. Terus diniati maca bismillah, diniati zikir maca bismillahirrahmanirrahim. Kanggo napa ben ibadah kula panjenengan, ibadah adus niki diberkahi, tidak napa terputus dari barokah. Terus pertama niku disunahaken maca bismillah awwalahu ing dalam kawitane adus. Wa hasru kafaihi lan masuk efek-efek lorone salah sang kelawan ping telu. Terus bismillahirrahmanirrahim, terus panjenengan tangan dicuci riyin. Kenapa harus dicuci? Sebab mbok menawa ning tangan iku nempel-nempel perkara sing perkara mau niku bisa mempengaruhi karo kesuciane banyu atau ke napa tahir-mutahirin banyu sing akhire banyu niku dadi mustakmal. Jadi seumpamane jenengan ngrobok, maka sakurunge ngrobok niku banyune dhewe napa astane efek-efeke niku di kumbah riyin. Jadi sunnah maca bismillah yang pertama, lalu yang kedua mencuci kedua tangan nggih ping pinten ping telu. Lajeng wamat madhatin lan kekemu wasting syakin lan ngesep banyu maring irung kaya wudu sami mawon niku nggih sunah. Kaya wong wudu masuk tangan loro nek wudu kan karo maca pun alhamdulillahilladzi ja'ala ma'a tahura nggih niku karo masuk tangan. Lajeng wamat madhah kemu atau sikatan sekalian, sikatan utawa siwakan. Nah siwak niki luar biasa, tetep panjenengan gadah siwak manggon niku tinggi terus sebab di dalam bersiwak niki hikmah kata sama. Wonten hadis sing ngendikaken bilih wong salat dengan bersiwak niki lebih utama 70 salatan dibanding tidak bersiwak. Niku dibelingi malaikat Jibril Kanjeng Nabi, sehingga Kanjeng Nabi akhirnya merga sering dibelingi malaikat Jibril tentang siwakan. Kanjeng Nabi niku dawuh laula an asukka ala ummati la amartukum bisiwaki inda kulli wudu'in. Maksud setunggal hadis inda kulli wudu'in. Jadi laula an asukka dan paril seandainya tidak memberatkan, seandainya aku orang ngebotaken marang sira kabeh, seandainya tidak menjadi beban bagi kalian semua, laulakan asuqa ala ummati ngatasi umat ingsun la amartukum mesti kowe kabeh tek perintah kon pada siwakan inda kulli wudu'in nalikane saben-saben arep wudu. Siwakan niki sunah nggih, sunah. Di samping niku juga siwak niku bisa napa nyenengaken maring malaikat, nyenengaken maring pangeran niku. Juga ngepenaken maring mulut nggih. Terus istiqomah siwakan niki wonten setunggalipun riwayat besok nalikane sakaratul maut bakal diparingi gampang pecatengnya nyawa. Lan ugi wonten hikmah lintu malih nggih wonten hadis pilih bersiwak niku saged menunda, saged ngilangaken maring wan. Dadi wong sing urung wanen nggih niku sering siwakan. Kala jamu kadet semir nggih siwakan yo siwakan nggih siwakan niku bisa menunda maring uban nggih. Nunda maring ubanan ben ubanan orang protok banget siwakan. Yang kadang siwakan dari ireng mboten nggih. Kepripun? Wis tuwa rambute ora putih ora apik ngoten nggih. Sebab uwan niku kanggo pengeling eling niku tambih peringatan saking Gusti Allah. Dadi wektune niku wis perek berarti nggih. Wis putih, wis bersih ketika kullu mauludin yuladu ala fitrah.
ketika anak terlahir dalam keadaan suci bersih saking dosa, nek wong wis tua rambutnya putih niku wis arep bersih saking kehidupan ing alam dunia. Maksudnya kon bersihi awake, bersihi atine, segala macam arep bali maring pengayunane pangeran. Mulane di wehi pepeling, duwe peringatan gambaran sing darani wan. Lan iki Kanjeng Nabi sing ngendikan iku ngaten terus ketika siwak, nih istiqomah panjenengan siwakan niki akan menunda tumbuhnya uban. Wane niku tertunda nih, hilang wanen begitu wan. Di samping niku kesunahan, bahkan kalau wau di satu sholat menggunakan siwak, pahala keutamaan niku lebih utama dari 70 sholatan tanpa bersiwak. Siwak niku angger cara fikih niku boleh menggunakan benda apapun. Sing penting kasar, sing pada umumnya bisa membersihkan gigi. Benda-benda sing kasar, kayu nopo mawon ngoten niku, atau nopo sing kira-kira kasar niku boleh. Cuma afdolnya niku menggunakan kayu arok. Kayu nopo? Kayu arok niku kayu siwak niku lho sing ditenggo siwakan. Niki kayu siwak niku namanya kayu arok. Siwak niku artinya niku ibadah tersendiri, ibadah menggosok gigi niku siwak. Nah, kayu sing afdol digunakan kayu arok nih. Jadi jenengan nganggo kayu kopi atau kayu apa kamar TV di pedil niku kayu nakan semane mboten napa-napa ngoten nggih. Nggih. Cuma afdol niku kayu arok nggih. Kayu arok lebih terkenal kayu siwak nggih. Terkenal kayu napa? Kayu siwak. Jambitan pun ini pun mancing dari wamat maudotin wasting sakin lan nyedot banyu maring irung. Jadi nyedot banyu maring irung niki saged niku sampai maring janur irung niku panggonan keluare huruf gunnah nggih. Dadi sing kira-kira niku niki abdul niku sampai napa janur irung maring panggonan makhraje gunnah niku. Biasane ana sing ora biasane kan perih nggih. Perih niki tengene terasa perih. Tapi niki sae kangge kesehatan. Biasane bar niku perih tapi kok mumet dadi ilang, kotoran dadi keluar ngoten. Niku istinsak. Disunnahkan madmadah dan istinsak niki bagi orang yang tidak lagi berpuasa. Nggih, wong sing lagi puasa niku sewise ling sire srengenge, berarti sise mancing duhur niki dimekruhaken mubalagha dalam madmadah lan istinsak. Dadi mbok nggih kemu masih gelek utawa nyedup banyu ngasih bablas tenan mulane dimakruhkan ketika lagi puasa. Jadi ketika lagi puasa lebih habis jangan kemula, orang usah kamu sekalian, orang usah istinsa. Tapi ketika tidak berpuasa maka disunnahkan madmadah utawa kemu das istinsak nyedot banyu maring jumur. Cedot sing seru sampai niki. Lajeng afdol ittiba maring Kanjeng Nabi niki satu cawukan nggo kemu lan istinsak. Kesempatan nggih cuma iki banyu ciduk, banyu ngaten. Niki nggih separuh nggo napa? Nggo kemu, separuh niku nggo irung. Ngoten niku. Saged nggih. Angger ora praktek mboten saged, nggih, mulane dipraktekaken. Niki ittiba yang dilakukan Nabi. Jadi satu cawukan nggo kemu karo nggo nyedot banyu mari nyedot irung ngoten nggih. Jadi dua kali satu cawukan itu langsung loro. Jadi cangkeme oli, irunge oli. Ping 3 sami mawon. Terus sisik naken sret seniku.
Saged dipraktekke nggih. Niku ittiba ngaten niku ana nilai plus ganjaran nderek karo apa sing ditindakaken dening Kanjeng niku sing jenengane ibadah ittiba nderek tindak lampahi Kanjeng Nabi niku oleh pahala tersendiri. Kok ora kaya kue nggih mboten napa-napa, tidak harus seperti itu sebab tidak ada kewajiban harus seperti itu. Niku hanya kesunahan ittiba. Niki jenenge fleksibel hukum seperti itu. Artinya konteks-konteks seperti itu niki anggar kita pikiran, anggar kita napa namine kembangkan dengan masalah-masalah yang lain niku banyak sekali sehingga kita tidak boleh dadi wong sing kaku. Nek ora kaya kuwi ora sah, ora syar'i boten Kanjeng Nabi tidak sesekaku itu. Contohnya hal wudu ngaten. Kanjeng Nabi melakukannya seperti itu ketika madmadul istinsaq secawukan kemu karo nisbahnya maring jumhur. Nabi tidak mewajibkan walaupun Nabi niku melakukannya seperti itu. Pokoknya yang penting sunnah kemu karo nyedot banyu maring jumhur. Jadi tidak saklek seperti bayangan Quran itu bayangan orang-orang bahwasanya Islam itu harus seperti mboten. Sebab bu'istu bil hanafiyatis samha kata Nabi. Bu'istu ingsun dan utus bil hanafiyah dengan membawa agama kelawan bawa agama al hanafiyah sing bangsa condong alham asam hati tur murah. Jadi fleksibel. Islam niku lemes, alus, ora kaku. Nah kaku berarti bukan Islam. Syariat Islam niku ngaten kecuali hukum-hukum mahdhah. Hukum-hukum sing sudah paten sing qat'i sing cara syar'ine niku maklum minad dini bid-darurah sudah juklaknya seperti itu. Contohnya sholat 5 waktu wis caklaknya 5 waktu ora kena ditambahi dadi 4 waktu dikurangi 4 waktu ditambahi dadi 6 waktu tidak ngeten. Atau ibadah-ibadah mahdhah yang lain. Terus ketika selain ibadah mahdhah, ketika tidak bertentangan dengan nas-nas Al-Quran ataupun dalil hadis Kanjeng Nabi, maka hukumnya jawaz. Bahkan kalau di situ niku berkenaan dengan hukum-hukum secara global, secara garis besar hukum melakukan amal-amalan perintah. Contohnya masalah zikir. Uzkurullaha haitsuma kunta. Zikir sira kabeh ing dalem dinggon ana sapa sira kabeh. Zikir sira kabeh ing zikir kecil kata zikir. Zikir itu bisa maca Quran, maca sholawat, maca tasbih apapun ping pira-pira hade etung kena ora diitung kena. Benten kali saniki kan nggih. Mungkin diitung jere bid'ah, mampu tasbih bid'ah. Itu padahal perintah Gusti Allah itu ngaten. Salat ngaten niku contone. Niki kan pun nanti kalau sampaikan gitu niki napa namine momen sing luar biasa. Momen ten niki tas bulan Rajab nggih. Niki saged niki kita wis ngesuk bisa nglampahi panjenengan sedaya. Niki wonten dawuh Kanjeng Nabi tentang di bulan Rajab salat sunnah. Niki cara jawane ngaten sapa wonge nglakoni salat sunnah 20 rakaat. Pinten? Salat sunnah 20 rakaat ba'da maghrib. Sapa wonge nglakoni salat sunnah 20 rakaat ba'da maghrib, saben-saben rakaat wacanane Fatihah lan surat Ikhlas. Sepindah nggih. Fatihah sepisan, kulhu sepisan, fi kulli rakatin pada setiap rakaat, wa yusallimu bi taslimain. Dan dia salaman, ketika dapat 2 rakaat, dia itu salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam malam, jadi 10 salaman, kayak tarawih nggih Pak nggih. Jadi 20 rakaat digawe 10 salaman wacanane Fatihah kul dalam
Nggih, setiap rakaat itu Fatihah kulhu. Rukuk, sujud, duduk dan sujud malih, ngadeg malih Fatihah kulhu, rukuk terus tahiyat akhir, salam, menyat maning. Kados niku malih takbiratul ihram maca Fatihah kulhu, rukuk dan seterusnya, menyat maning Fatihah kulhu, rukuk, sujud terus nggih. Ba'da maghrib nggih. Wacanane Fatihah kulhu ing dalam bulan Rajab ba'da maghrib. Maka hafadzahullah, Allah niku bakal ngreksa min jami'i bala'id dunya wa adabil akhirah. Dadi Gusti Allah niku bakal ngreksa maring wong sing lakoni salat niku wa ahli baitihi lan ahli keluargane wong omahe wa iyalihi si keprakyate dadi kerabate sing omah niku nggih sedulur-sedulure niki bakal direksa saking Gusti Allah saking jami'i bala'id dunya. Dadi sekabehe musibah-musibah dunya niku dijaga dening Gusti Allah wa adabil akhirah lan bakal direksa saking siksa akhirat. Sinten mawon dhewek bojone anake sedulure niki bakal direksa saking musibah-musibah bala-bala dunia, saking corona, saking virus, saking musibah nopo kemawon. Lan besok ning akhirat direksa saking siksa neraka. Tidak ada perintah seperti itu. Man sholla ba'dal maghribi mawon niku sepisan ping kalih syukur selama bulan Rajab wis alhamdulillah. Pokoke man sholla ba'dal maghribi niku sapa wong salat sewise salat sunah mutlak maksudnya nggih sewise maghrib dilakoni sepindah kenging ping kalih kenging arep diterusna sampai akhir Rajab nggih kenging. Pokoknya sing penting lakoni kiambak mawon salat sunah mutlak alhamdulillah kiambak mawon nggih. Nggih kenging kados kula wingi kula nglampahi sepindah kula lagi jamaah kali bojone ngaten nggih. Terus kula nglakoni riyin. Kula ndewingi pun nglakoni terus namung kula nebis pisan mawon dientok kok mawon. Nggih. Cepet iki nggih kulhu tok sepisan kulhu. Syukur dewek bar maghrib panjenengan jamaah teng mriki berjamaah bar wiridan langsung sholat dewek-dewek. Walaupun sholat sunnah mutlak niku boleh berjamaah, kenging berjamaah sholat sunnah mutlak kenging berjamaah boleh. Tapi karena jawas nggih, jawas artinya ora sunnah, kena mawon. Sing sunnah afdol bahkan muakkad berjamaah niku tarawih. Lajeng napa malih? Idul Fitri, Idul Adha. Nah niki afdolnya jamaah. Selain itu tidak sunnah. Walaupun tidak sunnah tapi jawas niku kenging contohnya jenengan niku bersubuh sumamane bareng-bareng wiridan sekalian ngenteni ngantekan praktek srengenge mengko duhaan jamaah kenging boleh. Bukan sunnah tapi napa? Bukan sunnah tapi jawas. Lah isyraq niku pas praktek srengenge niku nggih angger duha niku sebetulnya sepenggalah dari sepenumbak baru masuk waktu duha. Sampun niki wau nerangake napa? Siwak nggih siwak. Oh kembali kali kalau wau. Dadi waktune niku bar maghrib nggih. Bar maghrib. Niate pripun niate salat sunah mutlak. Usul li sunnatan lillahi ta'ala. Usul li sunnatan rakaatain lillahi ta'ala. Niate salat sunah rong rakaat krana Gusti. Ngoten. Niate salat sunah mutlak pinten rakaat? Kali dosa wacanane Fatihah kali napa? Kulhu sepindah kabeh rakaat macane sama, tapi digawe rong rakaat salam karena sunah malam. Karena maghrib kan sunah ya. Pripun? Nggih.
Wa fi nuskhati wudu wa hakadha ila tamamil wudu. Wa fi nuskhati wudu. Jadi kesunahane adus yang pertama adalah membaca bismillah, lajeng wamat madho wastingsyak, ngumbai tangan loro, kemu, terus apa mau? Nyedot banyu maring jumur, begitu seterusnya wudu sekalian. Wa hakadha ila tamamil wudu. Jadi begitu juga disunahaken nek arep adus wudu dhisik. Si kepriwe mengko padahal lagi wudu kok emek-emek ngosoki apa ora apa-apa. Wong niki wudu ora kanggo salat tapi wudu kesunahane adus. Kepripun? Oh cawetan tok. Tapi kok demek. Demek mbak, nyabuni kepriwe? Iya angger lagi wudu masa kemek. Maksudnya sewise wudu kan adus. Kan nyabuni kok emek mbak. Gosok-gosok. Pripun ora Pak? Sebab niki wudu sanes kanggo salat tapi wudu kesunahane adus. Kaya dene wudu kesunahane sare. Ngaten wudu kesunahane sare senajan panjenengan Pak Muslim bae gramak-gramak lagi adus ya lagi napa? Lagi sare iki boten batal karena wudu bukan untuk sholat tapi wudu untuk kesunahan tidur. Mekaten monggo kita sareng-sareng akhiri kanthi kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la